Terus gaya mumpang terus. Aku ora penak. Nyapor apa? Ngomong suruh utuk-utuk. 300. 100. Ngomong kuwi lho, Ren. Damar apa piye? Aku kaya gumun. Lah kaya gumun lho. Lho iki bareng oleh 200.000 kaya kemayumu kaya mbok. Lah sapa to sing kemayu? Arep padine ya arep ya. Lah. Masuk sih. Lah aku ya bunga to. Aku ya 50 to, Bro. Lah apa? Lah kono. Pripun? Ya, kucek nek. Katanya Ibu, kamu harus satu terus sampai godong gedang itu. Ngeblok jongkok aku. Saya luar biasa, enggak bisa bahasa Jawa. Loh, kan bisa ditanya dulu. Mandeng apa itu tetap bahasa Indonesia. Rumah saku. Terus atraksi mulai nggih, Bu nggih. Gludek-gludek jenengan nggih gludek-gludek. Mboten. Yang ngono kuwi lho. Awak dhewe iki kudu atraksi terus. Guyone gak pati, tapi sing didudune atraksi Bu nggih. Iya. Ya. Wong kerja ki yo ngono kuwi rek. Wong kerja ki yo ngene iki, Mbak. Ketok enek sregep. Ngetok udu ketok lek sregep lho. Alah ketok masih kuning lho. Ya dilanjut ya. Yuk. Yuk. Desa Nasinan Ponorogo.
Ibu. Ya. Semoga panjang umur, sehat selalu. Terus romantis ya. Yang luar biasa. Hari ini sangat istimewa. Sangat istimewa. Terharu. Allah perlu bikin cidik lo. Ya didoakan. Repot-repot tuh boleh ya. Oke, matur suwun matur suwun dan ibu mertuanya Mas Fikri yang dari Kalimantan ya. Kalimantan. Ibu Ratna. Naik Kalimantan nih. Ya Allah. Repot-repot toh Mas. Yang luar biasa. Gampang awake dhewe ora oleh keliru. Betul. Ora oleh keliru. Bengi iki kudune spesial. Bungane iki ora oleh kleru, Mas Gus. Bener. Yo ora. Ya iya dong. Sapa jenenge Mang? Sing di Sing ulang tahun. Bu Ratna. Nah, Bu Ratna sapa? Bu Ratna sapa? Bu Ratna I. Aja sampe karo lho. Loh, sapa kowe? Kowe ora. Aku lho. Sapa? Ratna Wijianti. Ya kuwi lho, Dia luar biasa. Pokoknya malam hari ini dirawat tamu-tamu luar biasa. luar biasa. Mas Fikri nggih teko. Sakit Sakit budi. Polda. Oh. Ning kampute. Mas Pandi. Ya, betul. Yange nggih menika. Niku. Lah iku lho. Bola dhewe maksudnya aku yo ora ero kok iso. Ora ro barane ngono ae. Ora didongakne. Mas Edi kalian Edi sapa to? sapa? Fikri. Mas Fikri. Mas Fikri dalam kurung kecap. Ya sama niko bumbu soto. Iso kecap. Lah iya. Loh, tenare ke Mas Kecap kuwi. Ya, Pak. Didongakne. Ya. Nggih, mugi-mugi Mas Fikri kalian keluarga menjadi keluarga sakinah mawaddah. Alhamdulillah. Ya Allah. Lah ini dari Metro ini. Allah, ini berdiri. Gede kok. Oh, aku ki yo anu baru. Kapan kok iku? Nah niki Mas Pandi. Matur suwun Mas Matur Pandi. suwun Mas Pandi. Alamat ngene. Ngene dilanjut. Mas Pandi kalian Ibu E. Ada Mas Pandi. Ibu E Mas Nur. Namanya Mas Nur, Ibu E Mas Pandi. Nur Wasila. Lah iki, Lah nggih Mas, nggih monggo. Tak kira keluargane kan. Ya nggih mugi-mugi mempelai berdua saya doakan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Lan mugi-mugi sing rawuh teng mriki kudu panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Rezekine lancar. Kagem Ibu Ratna. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia lho, Bos. Iya, Bang. Kowe genten. Nanti. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia pakai bahasa Indonesia itu anu Bahasa Indonesia. bahasa Indonesia. Bu Ratna. Bu Ratna. Bu Ratna. Aku minta uangnya. Kowe kok tonyo lho. Dongane sing apik. Dongane sing apik. Iya, Mbak Fitri. Ibu Ratna. Bu Ratna. Pantun. Tunggu gedang neng gong peteng-peteng. Bahasa Indonesia. Aku bahasa Indonesia paten kletot kok. Bu Ratna, semoga diberi rezeki yang banyak ya. Amin. Diberi kelancaran semuanya ya Bu Ratna. Amin. Semoga keluarganya tambah sehat sedaya nggih. Nggih ngono lho. Ya kuwi lho. Ora iso bahasa Jawa. Nggih, aku muni nggih buat getok. Beli pepaya di Surabaya. Cakep. Semoga Apa? Juga mau diteruskan. Apakah bisa ketiru? Terus cakep loh. cakep ya. Apik. Apik. Beli pepaya
di Surabaya. Cakep, cakep. Semoga sawitnya luar biasa. Oh, nah lho, ini cek Oh, tambahnya terus, tambahnya terus. Lah ya toh. Ayo, kaliannya. Apa repot-repot? Baturnya. Bos. Ayo, ditantang tuh terus. Sini. Sekosek. Jangan kau. Ditunggu. Ayo Ren, ayo. Ya udah terus nasi. Nyambung terus nego. Mikir apa? Nah mikir, aku ini kejambang nggak bisa. Nah, makan pepaya di pinggir sumur. Cakep. Terus no. Warai. Beli apa? Makan pepaya Makan pepaya di pinggir sumur. Ya jeger lah sumur jendua. Pinggir bro. Mana pinggir? Berat, bu, siapa? Burung kakak tua gitu. Cari mana toh? Kurang aja. Ibu Ratna. Ah. Saran yang lesan. Buah pepaya. Ibu teles mburi. Makan pepaya di pinggir sumur. Ibu Ratna. Semoga panjang Umar. Dilanjut. Aku sebagai lelaki josek bareng bayaran. Ayo mas, gas. Bayaran. Ramuni. Tutu derang. Tak del, tak del, tak derang. Tong. Ayo mas, jangan mulai tong. Ya. Durang sih. Jadi baturi. Jadi baturi. Dewi tidak ditabui masih jalan. Ini jalan jalan. Nyor. Oh iya. Orang sakit tabuan dah. Oh, kita mana di tabuan. Orang sakit kok cakir. Tabuan kudu sejak tengah ya. Mengikir apa ras? Yo, ayo, juta, gadrang, tong. Double ya kowe. Ning 2000-an ae. Ya. Lho piye ta? Ya, tabuhan aku Ren di dhewe kuwi kok ya. Tolong dilangan ndang de ndang tak de. Untuk tak de tak de tak. Curi wale. Ini. Dirane. Kocok kowe. Kocok kowe. Sing kocok sapa to? Lha kowe iki tabuhan koyo hadroh. Lah kocokne piye? Ya sing tenanan atau sing apik koyo tabuhan kaya apa? Lah lek kowe kebul ya. Anu tanggapmu kenang ya? Dong ding ya. Tolong delang ndang de ndang tak dong ding ndang tak de. Tak nurun tak dong ding tak nurun dah. Kamu kan sudah kenal. Kamu sudah kenal. Anu kan enek sompret. Ada sompret. Kowe gonge, Aku gonge. iki somprete. Sompret. Sompret karo kena ora oleh maido. Ora metu Ayo, bani. dong ding ya. Ya. Tong delang ndang de. Wong loro sitoke nabu sitoke gowoan kan lho. Ngene kan lho. Kok tabuhan iki tung bilang gandhe tak del. Dong ding tiyan. Ngono lho tung bilang.
Tapi kan saya suwe kok yang salah gubrak kowe. Mas aku pijat-pijat. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Tak wae tenang. Aja cangkeme abis rusak iki. Ayo. Cek, alhamdulillah, cangkem bubek. Alhamdulillah Mas, alhamdulillah. Matur suwun nggih. Nek anu benjing mulai sing anu biru-biru ki sak tekem ngoten mawon. Tidak dong. Oh iya. Pakai bahasa Indonesia yang Alhamdulillah jret kaya Iya. bu. Dia tidak dong. Tidak dong. Terima kasih Mas ya. Terima kasih Mas ya. Iya Bos. Iso aku protes to. Piye? Aku urung. Ya jangan kono satu. Iya tak ngedai masalah. Kono ngedai. Ayo. Yo, Mas. Tung. Ayo genan tabui kok iso. Le, kowe ditabui aku apa ditabui kae? Oh ya. Kadung wis latihan lho aku Wis ngomong. kadung nanti saya tak persiapne ayo Mas. Mas. Piye? Kowe ngapa sih kancane kowe? Kiri. Ini bekar. Bekar. Piye lek ngomong iki? Lek ngomong iki piye? Masa esis le? Jajan kipas ono aku. Kowe nang sekolah sak ngomong piro? 10.000 sepuluh lagi. 200. Iki 200 sing 190 wae aku. 10.000 lho. Wis 90 ki aku 100 ning aku Mas. Timbangane kowe kok timbangane kok cekel. Titipno aku. Hah? Oh, piye ge kluthuk aku. Kowe ngendi wae? Wong kok iso. Kowe ngendi? Nyapa? Kowe kono begini. Lho, aku yo kono yo kene. Oh iya. Ya jajal aku. Ya. Teko mburi kok yo rawit ke rumah saku ae. Ya.
Biasa. Biasa ya. Biasa nggih, biasa ya. Iki lho nggih. Aku ki luwih golek sing gedhi. Jate menembane anak sing gedhi ya nek. Masa. Enak. Kudu buke lho, kok buke kok sing awak dhewe wae iso. Tak bukekne. Bukekno. Ayo Mas Adi. Teko buri ya. Sampai. Terbukti jatilan mewah ya. Iya ya. Ya. Dudone jatilan kaya anu molek. Iya ora. Lah kita yang ini jam rada rene rada maju. Lah iki jam saka dhuwur tekan ngisor terbukti. Lah ngono apa? Terbukti apa? Nyekel uruk toman. Ya betul jelas kok piye? Terbukti piye? Ah isin aku. Ala tekan ana lho, cekel. Waduh, wong lanang iki mesti jajahan. Natalia iki sempurna. Saka dhuwur tekan ngisor terbukti gedhi kabeh. Wong nyelot jatuh kok bisa pitik kok itu mau iki. Kamir. Ayo ngono. Yuk. Kamir. Cara pasang aku kan pas. Masakut kaya mantene to pas. Nah, iki digandeng lho. Digandeng iya. Ayo ngono. Iki yo wis muntel. Oh. Nah, terbukti kok. Ya ta? Ya. Terbukti apane? Ayo, ngapa? Ini. Iki ta wae iki. Oh, iki disyukuri. Aku duwe iki yo bersyukur ya Allah. Aja wong Bu. Aku wis wedhek wae iki lho. Dek ora sang ngono rintek. Ning apa? Ya dirayu wong apa piye. Natalia. Jangan mah. Arayu sik yo. Aja omong ae. Awak dhewe ya. Kalau apa jenenge ngene tak jak dolan nang Mas. Iya sik kok menyakut didone kowe. Kamu kalau anu ulo iki ojo sasa selawak aku ki arep rayu wae iso. Iki ki wanita sempurna lho. Ya Allah. Ojo wae. Iki lek cara tak jane sarangan ngono tak tumpakne kapal. Wis
iso kelelep piye to? Tapi aman kok. Nek Natalia kowe aman. Lah kok iso? Lah kowe nek kapal hebat to. Natalia to di pelampung kan. Pasti membolak iki kowe iki. Lah kok namu nyapa? Nek kapal gole ngamblek bumi. Ya ora nang ora iso. Ora iso. Iki yo wis pas. Pas gudi. Di. Nek namu Rodok nyapa? Mungkin makane Pak Nose. Wah, kok ijo. Masyaallah. Ya Allah. Piye iki? Sampeyan mriki, Mbak. Jajal kowe ngrayu kuwi piye sare? Iso ora? Iso. Iso kuwi piye kok iso? Aku bingung kasih kok endi. Nah. Iya nek ngrayu kuwi bocah. Ya. Madhepono. Nanti Jogo kok ngene, batoke kono madhepe. Kowe kono merayu kok kono. Heeh. Ngene dhuwur. Persapi. Nah. Persapi. Oke, bari natap Natalia. Natap Kok ngono mata. lho? Kamu sebagai bulan kayak bintang di langit gitu. Oh iya. Lah Natalia iki lho. Natalia, ya. Kok ono paramu? Lah jare kon ngerti dhuwur. Iya. Oh, Natalia pengen peluk. Aku iya. Weh, digolene. Cara kowe diganteng digolene. Galene aku lek tak ganteng ya apik. Iki kaya mantene jam. Ngene iki kaya mantene ya. Apik ya? Ngene iki apik. Apik. Apik kok nggak mau. Mana kakeknya? Ya, ayo. Ayo.